Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dumateng para pirawu sedaya ingkang minulya, inti dari salat niku sejatine nggih perwujudan dhateng anane Allah, yaiku arupi perkawis sekawan al-qiyam, ar-ruku', as-sujud dan al-qu'ud. Ing pundi sekawan perkawis menika nggambaraken perwujudan sangking tafsiliyahipun Ismul A'zam Allah, yaiku alif lam lam ha. Pramila gambaran ingkang sampun jelas, kinayah ingkang sering kula lan panjenengan lampahi awujud fi sholatihim niku nak dipun kaitaken kalian zikir. Zikir yang kedua yaitu zikir sir yang terdiri dari 4 tahapan, yaitu zikir bil qalbi, bil ruh, bil khaufi dan bil akhfa. Ternyata niku ada kesamaan nggih, memang hakikat sejatine nggih sami. Jadi sejatine kula lan panjenengan ketika menjalani fi sholatihim niku nggih nglakoni praktekake isinipun zikir. Ing pundi al-qiyam menika nggambarake zikir bil qalbi. Dadi tasih ana antarane kawula lan Gusti. Makom ruku utawa zikir yang kedua birruh, berarti sang musolli utawa sang dzakirin niki wau sampun mulai menyadari bahwa di samping onone aku musolli, aku salikin, ternyata juga ada akunya ingsun zat iki yaiku Allah. Jadi cara makom salat saobah polaku iku ternyata Allah lah sing ngobahake, sing gerakake. Cara zikir yang kedua birruh, oleh aku iso zikir mergo akune Allah. Semanten ugi tahapan yang ketiga dari zikir yaiku khafi, cara makom salat niku sujud. Niki sampun dugi wonten ing makom kefanaan. Maksudipun nak mau ono aku hamba, akune diri, sakniki ketika dugi tahapan ketiga yaiku rupa makom sujud. Nak cara zikir khafi berarti akune diri, akune hamba pun ilang mergo kelebur dening akune Allah. Cara es
niku sampun mencair dados toya. Jadi es tidak boleh mengaku air, tapi sejatinya es adalah air yang sudah menjadi kristal. Semanten ugi ombak. Ombak itu adalah bagian dari air laut. Mula ombak tidak boleh mengaku kalau dirinya adalah air. Tapi meskipun demikian, ketika sang musolli, sang zakirin sampun dumugi wonten ing makom derajat ketiga utawi makom salat yaiku sujud, kehambaane niku wae ilang. Jadi sing ana adalah akune urip ya akune endat. Semanten ugi ketika sang zakirin dugi wonten ing dzikir yang ketiga yaiku khaufi. Jadi sing dzikir, sing iling, sing diilingi iku sejatine ya tunggal siji sing disebut aku la ilaha illa ana. Ning tenggene bahasa salat iku bukan diakhiri dengan sujud, tapi diakhiri dengan qu'ud, yaiku lungguh. Lah makom lungguh niki waulah cara dunia tasawuf disebut makom bako. Cara wong dzikir ketika dzakirin wong sing dzikir niku wau sampun dumugi wonten ing tahapan keempat yaiku dzikir akhfa. Berarti nak mau awal ketika si dzakirin belum mulai dzikir bil qalbi, dia masih mengakui sing ana ya akune hamba, akune diri. Ning ketika dia sudah suluk lewat dzikir sir yang pertama bil qalbi, akhirnya dia mulai menyadari, loh ketoke kok ora mung aku tok. Ketika sang dzikir sampun dugi dzikir yang kedua yaiku dzikir birruh, akhirnya dzakirin salikin sampun mulai sadar bahwa ternyata olehku iso dzikir iku mau mergo ana sing dikirake yaiku anane aku kalian aku. Jadi tahapan awal mubtadiin niku akune hamba tumiba ana ing pertama, akune Allah iku tumiba ana ing kedua. Lah ketika dugi tenggene dzikir yang ketiga khofi, ketika akune hamba ilang sing ana ya akune Allah, mula akhire dilanjut tenggene dzikir yang keempat. Cara seorang musolli ketika manggon tenggene mangkom sujud, dia mengakhiri sholatnya dengan tahapan qu'ud yaiku lungguh. Lah lungguh ikulah sing disebut mangkom bakok. Cara wong dzikir ya akhfa iku maulah muncule tumbuhe antarane Gusti lan kawula. Nah perbedaane ketika awal suluk iku mau anane kawula, pertengahan anane Gusti. Nah terakhir kawulane keri sing pertama anane Gusti. Nah niki nggambarake pilih ketika seorang salik sedang suluk lewat dzikir, ketika seorang musolli, orang yang hendak nyambungake, orang yang hendak wusul kepada Allah lewat qiyam, jumeneng, rukuk, sujud lan lungguh, ketika dia sudah sampai tenggene tahapan terakhir yaiku qu'ud, lungguh bahasane sujud, bahasane lungguh kedua, berarti dia sudah menyadari, berarti sing ana kuwi
Allah dan akune hamba. Sebelum dia sholat sing ono akune hamba, ketika dia sholat ternyata di samping akune hamba ya ono akune Allah. Lah ketika dia dugi ten kene makom terakhir kuut, ternyata sing ono kuwi mau Allah lan hamba, akune Allah lan akune hamba. Jadi perbedaan ini wau, nak sing dhisik akune hamba, nak sing terakhir sing dhisik kuwi akune Allah, baru akune hamba. Lah mula kenapa ten dunia salat diisyarahake akhir dari perjalanan salat iku bukan sujud, bukan makom fanaul fana, tapi makom kuut, makom bakok. Maksude ya iku onone Allah lan hamba. Lah anane Allah lan hamba, hamba sing wis wusul, hamba sing salate wis rampung, musolli bimana orang yang sudah wusul, berarti sang hamba niku wau nak cara digawe bahasa liya ya Muhammad kula lan panjenengan. Lah Isyaroh sing tenggene fi sholatihim niki walah sing sering kula jenengan beto kangge pedoman patokan anggenipun kula lan panjenengan melakukan sulu. Lah pramila para hadirin wal hadirat, sepindah malih tolong diemut-emut hasil perjalanan kita itu nak ditingali saking fi sholatihim, ternyata wong urip kuwi umpama nglakoni fi sholatihim paling banter 5 menit utawa seprapat jam, sing suwe iku ternyata an sholatihim, yaiku mraktekake di luar sholat. Artine wong urip kuwi ora kena suwe-suwe manggon tenggene Allahumma Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Tidak boleh lama-lama berada di dalam diri. Cara wong salat fi paling banter wong salat ku nggih 5 menit sampai seprapat jam. Ba'da niku ditutup makom kuut, makom bakok, yaiku makom kesadaran mergo ternyata sang hamba ora ana, sing ana Allah. Akhirnya Allah bertajalli menjadi Muhammad saiki duwe titel abdika wa rasulika an-nabi al-ummi. Dadi makom kuut nikilah makom yang diridhoi oleh Allah. Dengan bahasa isyarah sing diarani wusul, sing diarani salat rampung kuwi bukan kok rukuk terus salam, kuwi jenengane durung sempurna salate. Semanten ugi sing diarani rampunge salat, sing diarani wong wusul kuwi ora kok sujud terus salam niku mboten, tapi isyarah fi salatihim, sing diarani rampunge salat, sing diarani wusul pertama, wusul tahapan awal iku adalah makom kuut, yaiku makom bakok, yaiku Allah wis tajalli rupa Muhammad dikai titel abdika wa rasulika an-nabi al-ummi. Dadi nikilah patokan kula lan panjenengan kangge suluk lewat dzikir, awake dhewe kepengin wusul lewat salat. Lah dalu niki monggo kula lan panjenengan membahas malih tentang fi sholatihim, yaitu perjalanan seorang salik ketika digambarake tenggene fi sholatihim, yaitu ketika dugi tenggene rukun membaca surat Fatihah. Meskipun membaca bagian dari ayat surat niki sunnah, tapi sejatine
makom derajat utawa perjalanan seorang salik yang sedang suluk lewat jalur yang kedua, yaiku jalur mikir, niku sejatine nggih manggon ten kene salat sing hukume sunat hayat arupi maca bagian dari ayat utawa surat Al-Qur'an. Dalu niki panjenengan kula ajak sesarengan mentelaah surat Al-Mu'minun ayat 2332 kalian 84 saterusipun. Monggo kita waos ayat-ayatipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mu'minun 23. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Ayat ingkang nomor kalih tasih wonten ing surat Al-Mu'minun ayatipun 3 kalih. Fa arsalna fihim rasulan minhum an ya'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Ayat salajengipun nggih tasih wonten ing surat Al-Mu'minun ayatipun inggih menika mulai 84 dugi 87. Kulli manil ard wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul afala tadhakkarun. Qul man rabbis samawati sab'i wa rabbul 'arsyil 'azim sayaquluna lillah qul afala tattaqun. Saking ayat-ayat menika kula lan panjenengan setidake sampun mireng, sampun saged mrediksi apa tema dalu menika sing wonten kaitane kalian surat Al-Mu'minun ayat ingkang sampun kita waos sesarengan. Intinipun adalah apa arti dari kata atau istilah afala tattaqun. Kenapa kamu, kenapa kalian, kenapa kita tidak mau takwa? Ya, arti takwa di sini praktekipun pripun, karena selama niki kula lan panjenengan ketika mireng ten pundi mawon, terutama ketika Jumat khotbah, mesti bahasa kata-katane takwa, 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 dan takwa. Nah, bagaimana menempatkan arti takwa yang sebenarnya sesuai dengan tuntunanipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Monggo kita kaji satu persatu. Nomor setunggal, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Al-Mu'minun surat 20 ayat 23. Walaqad arsalna, dan sungguh kami telah mengutus Nuhan, yaitu Nabi Nuh, kepada kaumnya. Faqala, lalu dia Nabi Nuh berkata, ya qaumi, hei kaumku, ubudullah, sembahlah Allah, malakum min ilahin ghairuh, karena tidak ada Tuhan yang berhak disembah bagimu selain Dia.
pertanyaan ini, afala tattaqun, maka kenapa kalian kok tidak mau bertakwa kepada Allah? Jadi ayat niki nggambarake perjalananipun seorang hamba, seorang rasul, seorang nabi, yaitu beliau Nabi Allah Nuh alaihi salam. Perlu kulolan panjenengan emut-emut malih, nggih perlu kita tahu kiti kersane kula jenengan tambah marem, tambah mantep, tambah yakin bahwa perjalanan suluk nak dipun tingali saking pedoman utawa buku panduan sing disebut Quran, ternyata jalur yang akan dilewati oleh para salikin, para muridin untuk meraih cita-cita azamipun menika tidak bisa terlepas dari 25 jalur yang dulu pernah dilewati oleh para anbiya wal mursalin. Jadi niki kunci, niki patokan. Perjalanan suluk niku asline kula wangsuli, perjalanan suluk lewat mikir niku sejatine madosi kebenarane Quran 30 juz. Yo goleki kebenaran sejatine apa kabeh sing didhawuhke dening baginda Nabi wonten ing al-hadis nggih mencari kebenaran sejatine sing didhawuhke para alim ulama wonten ing kutubus salafiyah. Lah nak ten Quran niku kok ana dawuh walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh afala tattaqun. Berarti seakan-akan seolah-olah dalu niki kula lan panjenengan menika dipun emutaken dening Gusti Allah bahwa awake dhewe iku ketika melakukan suluk tidak mungkin bisa terbebas atau terlepas dari jalur jalan yang dulu pernah dilewati, dialami oleh Nabi Allah Nuh alaihi salam. Lah nak ningali kisah sejarah perjalanan Nabi Allah Nuh, waqsus al-qasas, waqsusil qasas, kisah ceritanipun Nabi Allah Nuh ingkang sampun nate kula lan panjenengan mirengaken ten pundi kemawon bilih perjalananipun Nabi Allah Nuh ketika proses suluk nggih, proses melakukan perjalanan rohani niku dilewatkan dengan balak dan musibah lewat keluarga, yaiku rupa anak bojo dan kaum kerabatipun. Lah wau ngajeng sampun dipun akan bilih seorang salik, nak awake dhewe iki salik, tidak mungkin kita akan bisa terlepas dari 25 jalur utawa jalan yang dulu pernah dialami, dilalui oleh para anbiya wal mursalin. Lah nak dawuh ten ngene Quran surat Mukminun 23 kok enten kata walaqad arsalna nuhan, berarti awake dhewe niki sadar, oh berarti awake dhewe iku
saat iki diimutake dening Gusti Allah bahwa perjalanan kula jenengan iku suatu saat, mbah saat ini iku mesti melewati jaluripun Nabi Allah Nuh. Apa perjalanan Nabi Allah Nuh niku? Yaiku digodha, yaiku diuji, dilewatkan garwa ugi putra ugi kaumipun, merga garwa putra kaumipun dijak bertauhid, dijak iman, dijak yakin kepada Allah niku do mboten purun. Terbukti kisahipun Nabi Nuh ketika dakwah ngajak kaum kerabat keluarga anak bojone niku wau mung pikantuk tiyang kedhik. Lah niki nak dipun pirsani saking perjalanan kula lan panjenengan. Anak bojo kaum kerabat ketika kula lan panjenengan ngomong-ngomong utawa ngeki kandhan utawa ngeki pangerten, ngandani anak, ngandani bojo, ngandani sedulur, diarahke ten nggene kajian SPD niku terkadang kula lan panjenengan mengalami kesulitan. Yo niki sing dimaksud bahwa awake dhewe kuwi melewati jalur yang dulu pernah dilalui, dialami oleh Nuh. Nah sing dadi pitakon, bagaimana posisi kita, apa sikap kita ketika kita menghadapi fakta, bukan fiktif. Kita sedang menghadapi kenyataan bahwa anak bojo kaum kerabat itu menjadi penghalang fitnah, menjadi batu sandungan kanggini kita yang saat ini sedang mengalami proses. Mula daripada kula jenengan bingung, ya dilihat saja tenggene Qur'anipun inggih punika surat Al-Mu'minun. Yaiku intine visi misi dakwah yang disampaikan oleh Nuh sing gambarake seorang salik dan murid iku tak lain dan tak bukan adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yaiku ubudullah malakum min ilahin ghairuh. Cuman akhir dari ayat afala tattaqun. Lah nikilah kunci dari perjalanan suluk kula lan panjenengan ketika dilewatkan dengan sebuah fakta, sebuah kenyataan. Monggo kita sareng-sareng mentelaah, mengkaji diri sendiri, aja mengkaji awake liyan. Umpama awake dhewe niki seorang salik yang sedang suluk lewat jalur kenabian. Ketika awake dhewe dihadapkan dengan sebuah fakta, ketika Allah ibarate bertajalli, ketika malaikat niku wau merubah diri dengan sebutan warid, yaitu suatu hal, keadaan, suasana yang dihadapkan, yang kita hadapi berupa nopo? Fakta, kenyataan, anak bojo tangga teparo sedulur keluarga besar do ora percaya, do ora nggugu, do ora ngandel, do ora gelem melu utawa ora gelem ngimani dateng
kawontenanipun ajaan menika. Nak dipun tingali saking fakta sing dadi pitakon, kita sebagai seorang salik yang sedang suluk, misalnya awake dhewe iku mau katakanlah sedang meniti jalan yang dulu pernah dipun entoni lewati dening Nabi Allah Nuh, kita dihadapkan dengan kenyataan bahwa keluarga kita, orang yang kita sayangi selama ini ternyata menjadi innama nahnu fitnatun, menjadi sarono, menjadi alatipun Gusti Allah kangge nguji, kangge mitnah dateng suluk kula lan panjenengan. Ya sing dadi pitakon, kira-kira awake dhewe iki ubudullah malakum min ilahin ghairuh. Kira-kira imane awake dhewe kuwi melayune ten pundi? Ten ngene Allah apa ten ngene makhluke? Kira-kira awake dhewe kuwi ketika menghadapi fakta kaya ngeten niki wau, iman dan keyakinan kita iku melayune tenggene alif lam ha utawa tenggene izin-izinane, apa ha tok, apa lam tok, apa dzate tok. Jadi niki sing perlu kula lan panjenengan pahami. Soalnya napa dawuh niki diperkuat malih ten kene surat 32. Yaiku arupi dawuh fa arsalna fihim rasulan minhum an ya'budullaha ma lakum min ghairu afala tattaqun. Lalu kami utus kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri yang berkata, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah bagimu selain Dia. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Umpama awake dhewe iki posisine sebagai Muhammad sing ngenggoni makom kedua abdika wa rasulika sebagai rasul, menyampaikan visi misi ketauhidan. Dan yang kita hadapi itu adalah orang terdekat kita, orang yang selama ini kita sayangi. Terus sing dadi pitakon, iman kita niki wau kira-kira owah goyah napa mboten? Sing kedua, seberapa besar ketakwaan kita kepada Allah. Niki sing perlu kula lan panjenengan mangertosi. Terus diperkuat malih yaiku tenggene ayat 84. Kul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah kul afala tadhakkarun. Umpama kula lan panjenengan mirsani dawuh niki, kul liman al-ardu, katakanlah Muhammad. Jadi Muhammad niku adalah salik, murid. Milik siapakah bumi dan semua yang ada di dalamnya ini? Jika kamu mengetahui, saya kulun, mereka pasti akan menjawab, lillah, ya milik Allah. Kul, katakanlah Muhammad, afala tadhakkarun. Kenapa kamu tidak ingat? Kenapa kamu tidak sadar? Jadi umpama kula lan panjenengan niki wau dakwah nyampeake visi misi, nyai pengertian wawasan dateng keluarga, anak bojo, tangga teparo, kaum kerabat. Umpama mereka ditanya bumi sak isine iki sapa sing nyipta, sapa sing duwe, mereka pasti menjawab ya Allah. Neng nak awakmu ngerti nak iku mau Allah, afala tadhakkarun. Kenapa awakmu kok ora gelem dzikir?
Kenapa awakmu kok tidak mau melakukan suluk lewat dzikir? Afala tadzakarun? Kenapa kamu tidak mau suluk lewat dzikir? Mbuh dzikir jahar, mbuh dzikir sir. Dzikir bil qalbi, bil ruh, bil khafi, bil akhfa. Umpama ditanya malih kul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil azim. Katakanlah Muhammad, siapakah Tuhan yang memiliki langit yang 7 dan yang memiliki arsy yang agung? Saya kulun, pasti mereka menjawab lillah, ya Allah. Kul, katakanlah, afala tatakun. Nah awakmu wis reti langit bumi saisine bahkan arus niki wau adalah milik Allah. Afala tatakun, kenapa kamu tidak mau takwa? Sing diarani takwa niku imtithalul awamir, yaiku ora gelem mengikuti perintah. Kenapa awakmu selalu ingkar, selalu melawan, tidak mau taat terhadap aturanipun Allah? Niki gambaran mawon. Jadi sing dadi pitakon, nak kabeh menungso ning jagat niki wau ditanya, siapa Tuhanmu? Mereka pasti akan menjawab Allah. Siapa pencipta langit dan bumi? Mereka tahu, pasti dia menjawab Allah. Ning ketika pertanyaan itu diterusake, nak wis reti langit bumi saisine iku adalah milik Allah, sing nyipta iku Allah. Pertama, afala tadzakarun. Lah kenapa awakmu ora gelem suluk lewat dzikir? Sing kedua, kenapa awakmu ora gelem suluk lewat mikir? Afala tatakun, kenapa awakmu tidak mau suluk lewat mikir? Sing dadi pitangkon niki bukan kok ketika bertanya mereka menjawab kabeh Allah, kabeh Allah, kabeh Allah. Nak niku cah cilik ngerti. Sing dadi pitangkon kapan kita berangkat untuk wusul, utawa kapan kita memulai untuk suluk melakukan perjalanan rohani agar kita ini sampai kepada Allah. Karena kata itu hanya bersifat teori. Nah, yang dibutuhkan kita sebagai manusia ini adalah bukti. Lah mula sepindah malih para hadirin wa hadirat. Kabeh menungso di kolong langit di atas bumi niki asline nggih wis ngerti bahwa mereka punya Tuhan. Mereka tahu bahwa hidup ini ada yang ngatur. Mereka tahu mereka sudah mempunyai Tuhan. Namanya juga tahu bahwa nama Tuhannya itu adalah Allah. Udah tahu. Ning sing dadi pitangkon niku niki lho. Afala tadzakarun? Kenapa awakmu kok ora berangkat melakukan perjalanan rohani dalam kurung suluk lewat dzikir? Afala tatakun? Kenapa awakmu kok ora gelem berangkat utawa suluk lewat mikir? Kenapa awakmu kok ngalap cukup tok dengan teori? Kenapa awakmu tidak mempunyai himmah, cita-cita kepengin mbuktekake kebenarane apa sing kok ucapake, apa sing kok ngerteni? Lah gandeng dalu niki ayate menjelaskan yang dibuat figur adalah Nabi Allah Nuh, berarti seolah-olah awake dhewe suluk niku akan melewati jalur yang dulunya pernah dilewati, dilalui, dialami oleh Nabi Allah Nuh, yaitu dihadapkan dengan fakta keluarga, rumah tangga dan tetangga. Rumah tangga, keluarga dan tetangga. Tetangga ono tetangga rumah, tetangga kampung, dukuh, tetangga desa, tetangga kecamatan,
tangga kabupaten, tangga provinsi, tangga negara. Niki adalah sarana untuk menguji kita. Jadi niki judulnya nggih awake dhewe, kita ndak usah berpikir orang lain. Monggo kita kaji apakah dalam diri kita ini memang benar-benar ada jiwa suluk atau tidak. Monggo kita membaca perjalanan hidup kita selama niki. Para hadirin wal hadirat, kisah cerita mengatakan bahwa Nabiullah Nuh anggenipun menjalani suluk menika nate dikasih PR, ujian, fitnah, balak, musibah lewat keluarga. Nah, sing dadi pitangkon niku siji, ani ibudullah. Nah, kira-kira kula lan panjenengan niki siap ndak menerima Allah meskipun Allah niku sudah berubah wujud. Ingat kajian kemarin Rebu, memang awal perjalanan kehidupan dunia ini diawali dengan kuntu kanzan makhfiyan, yaitu tu bimana ingsun aku zat urip. Diawali dari ingsun aku, anane urip anane zat. Cara bahasa sanepo kabeh tetukulan iku mau diawali dengan tidak ada. Nah, tidak ada itu terus menjadi ada rupa wiji. Nah, ketika wiji sudah berubah wujud, berubah bentuk menjadi uwit, akhirnya wijine niku wau seolah-olah tidak ada. Padahal wiji iku mau yaiku sama. Misale kula lan panjenengan niki suluk dihadapkan dengan peristiwa kados sing dialami Nabiullah Nuh. Padahal awal kejadian niku adalah kuntu kanzan makhfiyan la ilaha illa ana. Bukankah dulu Nabi Nuh niku wau sempat oleng, sempat khilaf, bahasa kasarane nggih, sempat rodok salah. Lah kok ora? Hampir saja Nabiullah Nuh niki gagal ketika malaikat mudun wujud mendo-mendo bertajali berupa keluarga dan kaumnya. Yaitu hal keadaan peristiwa sing dialami, sing dihadapi Nabiullah Nuh. Allah Al-Qabdu pada waktu itu hadir di tengah-tengah Nabiullah Nuh. Ya, Al-Qabdu niki berupa nopo? Keluarga tonggo tidak sesuai dengan harapan. Lah, Nabiullah Nuh sesuai cerita hampir lali. Hampir saja lupa. Kalau Kan'an dan istrinya ini sebenarnya adalah tajalli perwujudan dari Al-Qabdu. Tajalli dari warid sangka tatanazzalu alaihimul malaikah. Ingat, ad-dunya mahallul aqdar, ad-dunya mahallul fitan. Dunya iku panggonane reget, panggonane kotor, panggonane keruh, panggonane ketidakpastian. Dunya niku panggonane balak musibah fitan fitnah. Ingat, dunya iku adalah sekolahan tarbiyah, pendidikan. Lulus lan orane tergantung kita.
Saiki kula jenengan dihadapkan dengan peristiwa yang pernah dialami Nabi Allah Nuh, yaitu malaikat wujud jadi hal. Innama nahnu, kami malaikat akan berubah wujud menjadi hal keadaan, sing keadaan iku mau manggon ana ing anak bojo dan kaummu. Akhire anak bojo dan kaummu mbelut, ora gelem manut, ora gelem percaya karo apa sing kok omongke. Secara fakta, bukankah kula jenengan terkadang dihadapkan dengan fakta, bukan fiktif, iki nyata. Karepe kula jenengan sebagai suami, bojo kula jenengan iku mau nak dikandani nurut, sing sopan, sing santun, sing hemat, sing pengertian, sing penuh cinta kasih dan sayang. Ning faktane, kenyataane tidak seperti yang kita harapkan. Semanten ugi fakta mengatakan kita sebagai orang tua punya anak. Karepe wong tua anak kuwi mau ben manut ngene lho le, ngene lho Nduk. Ning faktane anak niku wau ora anut karo apa sing kula jenengan kandhaki. Kula jenengan gadahi keluarga, tangga, cedak, sedeng jauh padha. Karepe kanca niku nggih jak ngobrol tentang ilmu SPD. Ning faktane do moh do nolak. Nah, sing dadi pitakon ketika tatanazzalu alaihimul malaikah, ketika innama nahnu. Nahnu adalah perwujudan dari malaikat sing berubah wujud menjadi hal, keadaan, lingkungan, situasi, suasana, keadaan yang kita hadapi pada waktu itu. Sing dadi pitakon, afala tadakkarun, afala tattaqun. Sadar ndak dirimu, ingat ndak dirimu kalau iku sejatine adalah perwujudan dari Allah Al-Qabid, iku sejatine adalah perwujudan dari malaikat. Cara dunia tasawuf disebut warid. Afala tadakkarun, ingat ndak dirimu? Nah, awakmu wis eling bahwa iku adalah anane Allah, iku anane Allah sing duwe jeneng Al-Qabid, iku anane Allah sing duwe jeneng Malikul Mulki, sing disebut malaikat sing bertajalli, berubah wujud dadi suasana keadaan rupa anak bojo tangga, dijak bareng-bareng suluk usul dora gelem. Sing dadi pitakon afala tadakkarun. Coba delok dirimu, hatimu. Eling ndak, sadar ndak sapa kowe mu kabeh? Anakmu sing sementara iki ndak gelem manut, malah karepe dhewe, malah nakalipun, sapa iku? Delok bojomu sing kok ajak, sing kok kandhani, sing durung iso dadi bojo, sing nyenengake wong lanang. Coba delok afala tadakkarun. Sadar nggak dirimu sapa kuwi? Eling ndak sapa sejatine kuwi? Afala tattaqun. Ayo delok sejatine. Iku mu kabeh sapa? Nek awakmu wis reti nek iku mu kabeh adalah ani abudullah. Iku kabeh adalah tajalli dari ingsun, anta dan huwa dalam kurung Allah, wujud gaib dzati dewi. Ayo afala tattaqun, kita harus takwa. Nah, takwa bermakna pertama, ayo duwe rasa wedi marang Allah. Ora kok wedi jimbrit karo anak, karo bojo, ora. Ati iki mau bukan takut terhadap istri, terhadap anak, terhadap tangga teparo, mboten. Untuk apa kita takut kepada wujud makhluk?
takut kita ini kepada Allah. Afala tattaqun, kenapa kamu tidak ngrekso njogo wakoya kiwikoyah, ngrekso atimu supaya apa selalu nyambung datang Allah. Afala tattaqun, kenapa kamu tidak takwa imtithalul awamir, mengikuti perintah. Perintah Allah ketika kula jenengan dihadapkan dengan peristiwa kaya ngoten. Contohnya anak bojo dijak bareng-bareng suluk usul ora gelem, anak bojo diarahke ngene lho nduk, ngene lho nang, ngene lho mbok di domo. Sing dadi pitakon afala tattaqun, di mana nilai takwamu kepada Allah? Takwa bimana imtithalul awamir, mengikuti perintah. Lah peristiwa niki nak dipun kaji karepe Gusti Allah ki piye to? Aku kudu piye sebagai seorang hamba? Nah, sing pertama kali ketika kita dihadapkan dengan peristiwa kaya ngoten iki wau niku siji, afala tadzakarun. Eling ndak iku mau apa, iku mau sapa? Nak eling iku mau Allah, afala tattaqun. Mana nilai takwamu kepada Allah? Bila nak kita sudah sadar, sudah tahu iku mau cuman alat saronone Allah, iku mau cuman ujian balak musibah yang dilewatkan oleh keluarga dan tangga kita, mula awake dhewe kudu mulai mencari tahu apa sih hikmah, apa sih rahasiane, apa sih karepe Gusti Allah dengan ini semua. Sing sulit niku niki para hadirin. Nikilah suluk niku nyuwun sewu. Ora usah dimaknani angel-angel. Ya apa wae kabeh sing kula jenengan alami, sing kula jenengan pirsani, sing kula jenengan mirengaken ambu rasa yaiku. Sing pertama afala tadzakarun, eling ndak, sadar ndak? Iku mu kabeh apa? Mula kula jenengan kudu eling lan waspada. Soale nyuwun sewu nggih. Nyuwun sewu niki ngomong-ngomong ora pas, elek lah. Kenging damel semangat kula jenengan. Lah yo kelase Nuh wae yo meh sempat oleng. Maksude niku meh lali ngoten lho. Terbukti nyatane Nuh niku nggondeli anake, sampai nangisi ngeloni, sampai akhirnya ditegur karo Gusti Allah. Niki kan nandhakake lali bahwa hakikate anak sing dadi sarana ujian cobaan kita dalam melakukan kewusulan. Suluk iku adalah anane warid berupa malikul mulki utawa malaikat utawa al-qabid, yaiku namanya Allah. Apa maneh kok awake dhewe ning bahasa ngeten iki aja digawe kembang lambi. Akhire kula jenengan kok ndak nyuwun sewu, males dadi niku. Alah ngapino wi ngono kok, apa maneh aku. Ini ndak bisa. Ana ni Quran niku mau nyeritakake peristiwa iki sing kula jenengan pendet iku ora kok keplesete mboten. Kelas wong sing apik diangkat nabi wae ngono, apa meneh aku. Tidak boleh seperti itu. Jadi yang baik kita jadikan sebagai pelajaran, yang buruk aja ditiru. Nak Nabi Nuh wae kepleset, aku kudu dak kepleset. Ngoten lho maksudnya niku. Lah mula sepindah malih ketika kita dihadapkan dengan balak musibah, ujian, persoalan. Ibaratnya kula jenengan wong mlaku kuwi dilewatake peristiwa kaya sing dialami dening Nabi Allah Nuh, ya iku bahan kanggo nguji ku anak dan bojo. Mula
Deloken ati kula jenengan. Bagaimana respon hati ini ketika kita dihadapkan dengan perwujudan Malikul Mulki utawa tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat sing wis berubah wujud dadi warid. Warid itu adalah al-hal, suasana, situasi dan kondisi. Lah nek kula jenengan niki wau eling bahwa ini semua adalah tajalli dari Malikul Mulki dan Al-Qabid. Berarti afala tattaqun. Mana nilai takwamu? Berarti awake dhewe kudu ngreksa. Takwa bimana ngreksa, takwa bimana ngati-ngati, takwa bimana mengikuti perintah. Lah berarti nek awake dhewe iku mau sudah sadar tahu bahwa ini cuman sarono. Ini adalah tajalli dari Al-Qabid dan Malikul Mulki. Berarti aku kudu memahami apa sing dadi kehendake kersane Gusti Allah. Berarti pripun? Berarti aku kudu kon ngekeh-ngekehake ilingku karo Allah, awake dhewe kon gedhekake oleh sabari. Jadi aja sampai terpengaruh. Niki lho suluk sing sejatine suluk niku apa yang kita hadapi. Jadi suluk ki aja angel-angel, ora kok sepira oleh kula jenengan zikir Allah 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 ping 1 juta, ping 12 juta mboten niku. Niki lho, ketika kula jenengan dihadapkan dengan faktane Allah, pengejuwantane Allah Al-Qabid dan Allah Malikul Mulki, bisa ndak kita ingat kepada Allah dan menjaga adab tata krama? Karena kunci puncake takwa iku adalah husnul adab. Mula pitakone, nek awakmu wis sadar bahwa iku sejatine pengejuwantane Al-Qabid dan Malikul Mulki, endi adab tata kramamu? Niku padha karo afala tattaqun. Endi nilai takwamu kepada Allah? Endi adab tata krama sopan santunmu kepada Allah? Jadi niki. Nah sopan santun sing pripun? Berarti awake dhewe ning batin ati niki tidak boleh sedih, tidak boleh terbawa dengan situasi dan kondisi. Awake dhewe tidak boleh nyuwun sewu, ya mesti ngeluh aku ya. Anak dikandani ra manut, bojo karepe dhewe, tunggal tonggo yos bendino ndak mitnah wae. Ndak perlu awake dhewe kaya ngeten iki wau. Nek awake dhewe keluh kesah, nek awake dhewe niki ngresula, berarti kita tidak disebut sebagai orang yang takwa. Ngati-ati ngreksa anut perintah husnul adab. Berarti awake dhewe ndak sopan di hadapan Allah. Mula apapun ujian cobaan yang diberikan oleh Allah, walaupun itu dilewatkan anak, bojo, putu, mantu, wong tua, tangga, tetep batin ati kula jenengan kudu sadar eling dateng anane Allah. Ingat lho nggih, iki bukan kul lillah, bukan ucapan lesan. Alah, ya kabeh Allah delok ing atine trimo ndak. Jadi iki bukan omong-omongan ilat. Nak ilat gampang. Kita tidak orang munafik kok. Ilate muni alah kabeh Allah, tapi delok ing ati iki lho. Kira-kira gelem nampa ndak? Nah iku mau Allah. Kadang ingkar kok. Aku isin ngene iki. Lah isin piye? Aku wong pengaruh ning kene kok. Anakku ngono lho. Berarti afala tadzakkarun, lali. Berarti jawaban koyok ngaten iki bukan jawaban lesan lho nggih. Ati iki. Muhammad bimana qalbun aklun bimana ilmu. Delok ning ati niki. Ketika kau dihadapkan dengan fakta koyok ngoten iki wau,
bukan lesanmu. Aja kaya wong bodho sing diaturake ten mburi ayat niki wau 84 niki. Saya kulun lillah. Orang-orang bodoh, orang-orang yang belum suluk ketika ditanya, sapa pencipta langit dan bumi? Ya Allah toh. Sapa sing ngeki rezeki awakmu? Ya Allah toh, mung kabeh Allah kok. Iki ilat. Sing dadi pitangkon wong suluk kuwi bukan jawaban ilat, tapi iki lho, jawaban ten ati gelem nampa rak nek iku mau perwujudan anane Allah. Suluk kok urusan lahir, suluk ki lewat perjalanan ati. Dadi suluk niku perjalanan batin, perjalanan ati, perjalanane Muhammad. Mula kenapa wong suluk kuwi kudu akeh menengi. Sing penting ndelok atine. Kita ndak usah bersandiwara, ndak usah ngobrol omong, sing penting delok ing ati. Dadi kaya ngoten niku wau. Mula sepindah malih. Satu di antara perjalanan seorang salik yang terberat iku adalah ketika dilewatkan dengan peristiwa sing terjadi tenggene keluarga kula lan panjenengan. Dan mula kangge kula jenengan tidak perlu bersedih hati, tidak perlu isin, tidak perlu putus asa, ora kena gelo menyesal, enggak. Dengan peristiwa yang kita alami, awake dhewe ora ana gunane duwe anak nakal isin, ora ana. Untuk apa kita bersedih? Guru-guru bojone kula jenengan niki wau ora gelem diajak nyedak karo Gusti Allah. Duwe keluarga, wong tua, sedulur, tangga, kanca diajak untuk belajar suluk emoh. Ndak perlu kita sedih, ndak perlu kita ngrundel, ndak perlu. Mergo kabeh iki mau adalah innama nahnu fitnatun fala takfur. Awakmu aja kufur, aja ngrundel, aja suudon, aja suul adab, aja dak trimo. Fala takfur, aja kufur. Mergone kabeh iku mau adalah tajallil qabdi, tajallil mulki. Iku adalah tajalli perwujudan dari Allah Al-Qabid dan Allah Malikul Mulki. Mula gere awake dhewe ngimani, nak wis iman yakin, ati gelem nampa nak iku mu anane Allah. Yang kedua, ayo husnul adab bimakna takwa. Bagaimana menyikapi peristiwa kaya ngoten iki? Ayo. Berarti onone Allah bertajalli lewat anak nakal, anak dak gelem anut wong tua, bojo dikandani angel. Ayo kita mengikuti perintah husnul adab, kasih mereka, sayangi mereka. Aja malah didoi, aja malah diserii, aja malah disengeni, aja malah dipaidu, dipadak-padake. Itu semua ndak perlu, itu semua salah. Tidak seperti itu aturane wong suluk. Ingat, Allah tidak ada kehendak untuk mempermalukan kita. Awake dhewe iki apa sih? Awas lho iki. Perjalanan suluk iku cara bahasa bukan kawula Gusti tapi Gusti kawula. Dadi sing didhisikke kuwi Allah. Allah karo hamba. Nak sing dhisik kawula Gusti. Nak sing keri mergo wis wusul lewat dzikir, berarti Gusti lan kawula, Allah lan hamba. Lah nak kula jenengan di pandangan Allah itu tidak ada apa-apanya, tidak ada nilainya. Ya wis, berarti takwa, menghambakanlah dirimu kepada Dia. Apa sing dikarepake Allah kuwi ayo bareng-bareng kita terima. Jadi sekali lagi monggo kita perkuat keimanan, keyakinan mental kita. Ojo minder. Kisah cerita mengatakan bahwa dulu Nabi Nuh kuwi minder. Ya Allah Gusti,
isin aku karo umatku, anak bojoku wae emoh. Apa meneh kok tangga kancaku. Padahal aku ki bakale dipilih Gusti Allah jadi seorang rasul. Tapi kenapa anakku dhewe malah emoh manut aku, bojoku emoh melu karo aku. Secara basyariah tetep Nabi Adam, Nabi Nuh niku minder. Sami kula jenengan awal-awale nggih minder, nggih wedi, susah, isin. Ning gandeng awake dhewe wis sadar bahwa kita ini memang salikin muridin, nyusai perkara kaya ngoten iki wau dilarang karo Gusti Allah. Iso-iso awake dhewe iku dicoret ten ngene daftar niki para salikin muridin. Mula sekali lagi aja nyusai perkara sing sejatine ora kena disusai. Lah sing kudu kula jenengan susah iki bukan kok anake dhewe, bojone dhewe moh manut awake dhewe, ndak, sing disusai ya Allah, kenapa kula jenengan kok suul adab? Kenapa kula jenengan kok tasih dak trima Gusti? Kenapa ning ngene ati kula kok tasih ana rasa isin? Niki lho. Kuwatire kula jenengan, wedine kula jenengan niku niki sing perlu dikuwatiri, sing perlu was-wasi niku bab masalah niki. Ora kok mergo anake mboten, mergo ati kula jenengan iki urung iso nampa dhateng tajalline Allah sing wujud ten ngene anak bojo sing angel kandhanane niki. Sing disusahi niku bukan kok mergo nakale anak, mergo galake bojo, mboten. Sing disusahi iki ketika ati kula jenengan ki durung iso nampa Allah, ketika Allah kuwi bertajali ngetok lewat kejadian kaya ngoten niku wau. Niki sing sulit kita terima. Mencari Allah di luar diri niku lebih sulit daripada mencari Allah di dalam diri. Salat 5 waktu niku wektune sedhela. Nak kanggini kula jenengan mudah mencari Allah di dalam fi sholatihim. Ning ketika kita sudah keluar dari fi sholatihim menuju an sholatihim, meraktekake isine sholat dari qiyam, rukuk, sujud dan ku'ud, ketika dipraktekake, direalisasikan tenggene alam nyata donya niki sing sulit. Semanten ugi dzikir di dalam diri niki lebih mudah dibanding dzikir di luar diri. Mencari ana anta huwa, mencari Allah di dalam diri niki lebih cepat dan lebih mudah bila dibanding mencari ana anta huwa Allah di luar diri. Ingat niki, mula isarai kenapa Rabbi adkhilni mudkhala sidqin, masuklah ke dalam diri. Semua dimulai di dalam diri. Ba'da niku wa akhrijni mukhraja sidqin, keluarlah. Karena kita dituntut untuk mencari Allah di dalam diri, di luar diri dan di atas diri. Isarai Allah nggadahi 9 alamat, 9 dibagi 3 ketemune telu. Ketemune telu. Berarti Tuhan yang pertama yang harus kita cari adalah di dalam diri. Temukno huwa anta ana. Huwa adalah raga, anta adalah jiwa, ana adalah uripe dhewe, nyawane dhewe. Nah, ketika kita sudah menemukan urip ingsun aku, anta jiwane dhewe, nafse dhewe dan nafas rogone dhewe, berarti kita sudah ketemu dengan Allah yang pertama. Cara fi sholatihim niku wis rampung. Nak wis salate wis rampung, ayo keluar. Aja ning jero kamar, aja ning jero musala, aja ning jero masjid terus. Nak wis rampung kuwi mentua wabak tahu, ayo keluar, carilah
Apa sing kok temokake di dalam diri, di dalam salat tersebut. Jadi niki para hadirin wal hadirat, sekali lagi warga PCT, ojo suwe-suwe anggenipun madosi huwa anta ana, ojo suwe-suwe oleh madosi Allah di dalam diri. Isaroe salat 5 waktu fi salatihim kuwi sedilo. Ora ana salat subuh 2 rakaat kok 5 jam kuwi ora ana. Cukup seperempat menit. Ba'da niku keluarlah. Berarti dari fi ke an solatihim, meraktekke isine fi solatihim. Podo ketika kita masuk ke dalam diri wis nemokake Allah, ayo keluar, carilah Allah di luar dirimu, yaiku fa'ainama qarib dan akrob. Lah prakteke pripun? Prakteke lihatlah kenyataan, lihatlah fakta. Ning ngarep mburi kanan kiri kula jenengan ki ana apa? Soale awake dhewe kuwi wis duwe mripat kanggo ningali, kuping kanggo mirengaken, irung kanggo ngambu, lesan kanggo ngucap ngecap, kulit ya kanggo ngrasakake sing nyata-nyata. Akal pikiran kanggo mikir apa sing di ngeti, sing dirungu, sing dirasa lan sak panunggalane. Lah sing dadi pitakon ketika kita melakukan proses mencari Allah di luar diri an solatihim, satu di antarane kita harus bisa menemukan Allah lewat apa saja yang kita alami, apa wae sing kula jenengan rasakan. Satu di antara koyok sing nate dialami dening Nabi Nuh, yaiku ketika Allah Al-Qabid, Allah Malikul Mulki wujud dadi malaikat, dadi warid dadi keadaan suasana anak nakal bojo ora gelem manut, kaume dijak bertauhid emoh. Akhire kula jenengan kudu gelem nampa nak iku mau anane Allah. Bolak-balik delok jerumu ki mulo. Jerumu kan wis ana Allah. Lah jero iki kudu padha, nak jero ana Allah, njaba iku ya mesti ana Allah. Nak jero wis dadi Allah, njaba kudu kok dadekake Allah. Niki bahasa-bahasa keimanan. Jadi asline Allah iku manggon tenggene iman, tenggene keyakinan. Lah gending panggonane iman dan yakin ning jero ati, berarti Allah ada di dalam hati. Iku bahasa kabeh asline. Jadi awake dhewe iku iso ndelok Allah kuwi sejatine kan lewat iman, lewat yakin. Iman ndak kamu dengan Allah? Percaya ndak kamu dengan adanya Allah? Percaya. Berarti sing dibahas kuwi imane. Berarti kita iku melihat Allah lewat keimanan. Gendeng iman manggon ning gone ati, berarti atimu kuwi gelem nampa ndak dateng anane Allah. Lah nak nyuwun sewu, nak Allah niku lohok-lohok begogok gedhe dhuwur ngono ya penak. Mboten niku. Allah niku bertajalli. Jadi ingsun kuwi wis dadi anta wis dadi huwa. Ingsun iku ghaibul ghaib. Manggon ten ngene alam ghaib sing disebut sifat. Ya sifat kepengin wujud dadi nyata. Nah kumpule nyata ghaib lan zat niku wau yaiku imanono sebagai Allah. Lho niki nata iman bolak-balik. Apa sedonggih iki bukan kul, katakanlah dengan lesanmu. Bukan.
Berarti ngaji kuwi ngawruhi jiwa, batine dhewe kuwi. Semanten ugi para hadirin wal hadirat. Nek awake dhewe dihadapkan dengan tangga teparu, kanca. Coba ketika Allah Al-Qabid hadir, ketika Allah Malikul Mulki hadir lewat kanca tangga. Terus kanca tangga niku wau do nyepelekake awake dhewe, do ngucilake awake dhewe, do ngino awake dhewe, awas. Delok enten ngene imanmu. Imanmu iku ngimani, ngiyakini iku anane Allah apa anane makhluk. Jadi iki bukan dijawab dengan lesan. Nak lesan kula jenengan apal kaya wong bodho-bodho niku. Sapa sing mencipta langit bumi? Ya Allah to, niku wong bodho, durung suluk niku. Nak wong sing suluk ki dak dijawab nggawa lesan. Iki lho. Nggawa iman sing manggon ten ati. Mula wong suluk kuwi mesti nglakoni asumtu. Akeh menengikum somutan. Perbanyaklah untuk niki mengistirahatkan lidah ilap. Delok suasana jero iki mau. Sebab napa? Nek awake dhewe sampai lali karo jero. Padahal manggone imanku ning jero, awake dhewe tidak akan bisa dugi ana ing sangkan paraning dumati. Balik ten kene balak musibah ujian. Dadi para hadirin wal hadirat, berarti berterima kasihlah kepada Allah yang telah mengenalkan kita dengan alam yang dulu pernah dialami oleh Nabi Allah Nuh. Berarti kesedihan kumbiyen iki ya tau dialami Nabi Nuh. Berterima kasihlah kepada Allah karena kulon jenengan iku dikenalake dengan alame Nuh. Nikilah sing diarani kulon jenengan iku itba. Ikilah sing diarani kulon jenengan iku nyambung dengan Nuh. Mergo apa? Ketika kulon jenengan diuji oleh Allah lewat anak dan bojo, alame kulon jenengan niki tetep orang nglalekake Allah, tapi tetep gumantung eling emot dateng Allah al-mubli. Mubtalikum binahar. Allah itulah zat yang memberikan ujian dan cobaan. Jadi nyuwun sewu wong suluk niku memang kaya ngeten niki wau. Jadi awake dhewe nek ngimani niku bukan ngeten. Anak bojo sing duwe perilaku kaya ngoten niku wau imane ngeten lho. Anak niku perwujudan dari Allah. Gandeng Allah kuwi Tritunggal, zat, sifat lan af'al. Berarti anak kuwi duwe zat dhewe, bojo duwe zat dhewe. Lah zate anak iku wujud ning nggone sifat. Sifat apa? Sifat ora manut. Sifat diwujudake ten ngene af'al prilakune gawe gampang. Nyerekake, nyebelake utawa prilakune kuwi mau wis melanggar aturan. Gandeng wis ana wujud perilaku, ana sifat watak karakteristik ning anak bojo, mesti ning kono ana date dhewe-dhewe. Ya gerek ngimani iki mau lho sing disebut anane Allah. Iman niku gerek ngono. Jadi ora kok dhewe-dhewe Allah ning dhuwur ning langit iki makhluk ndak. Mboten ngoten imane niku. Iman kula jenengan niku ten ngene Allah. Iman kula jenengan niku mlayune ning nggone Tritunggal. Iman kula jenengan niku mlayune ten ngene zate dhewe, sifat karaktere
karo af'al perbuatane. Mula perbuatan lahir, sifat watake lan dzate dhewe ya iku sing disebut anane Allah. Ora kok Allahku dhewe, makhluk dhewe mboten. Mboten ya ning kono iku mau. Lah mula sing diimani kuwi Allah dudu makhluk. Nak makhluk niku berarti dudu Allah. Pokoke Allah niku sing tritunggal. Menungso niku dudu Allah, mergo apa? Menungso kok. Kan menungso. Nah Allah kan zat sifat af'al. Anake kula jenengan misale jenengane Zaid iki dudu Allah. Dudu kan nama tok masuk Allah. Nah sing diarani Allah, sing diyakini anane Allah ku kabeh niku lho. Mula ora kena disebut ya iku mu kabeh anane Allah. Iki melayune iman jenenge. Ya, niki mula kula jenengan niku kudu pelan tapi pasti ndak usah kesusu, sithik-sithik mawon lah. Pelan-pelan mawon, aja kesusu. Awake dhewe niki semanten ugi bojo. Ora kok bojo iku Allah, ndak, keliru. Misale bojone jenengane Zainab kuwi Allah ya dudu. Wong Zainab kuwi nama kok. Padahal Allah kuwi kan Tritunggal. Lah nek anane bojo kuwi anane Allah ya bener. Soale apa? Misale bojo kula jenengan jenengane Zainab. Zainab kuwi kan bagian dari nama-nama Allah. Berarti Zainab kuwi bagian dari asma, nama-nama Allah. Tapi ismul qati, nama yang tidak boleh disandarkan kepada Allah. Ora kok Allah kuwi duwe nama lain Zainab mboten angsal. Lah nek Zainab iku mau nama mesti ana sing duwe inama. Lah sing duwe inama Zainab iku lah sing diarani dzate dewi, dzate Zainab dewi niku. Lah gandeng Zainab niku nama, mesti Zainab kuwi ana sing dinamai. Lah sing dinamai Zainab iku jenengane sifat, watak, karakteristik. Wah, watake Zainab kuwi nesunan. Lah nesu iku mau lho sing disebut sifat. Sifate zat ngoten maksude. Lah terus prilakune Zainab kuwi srogal-srogol. Gaya bicarane, mlakune. Lah perbuatan lahire Zainab iku maulah sing disebut af'al. Lah kumpule af'al, sifate Zainab, prilakune Zainab, Zainab minangka nama dan dzate diwine Zainab yaiku mau sing kok imani sebagai Allah. Ora kok Zainab kuwi Allah mboten. Aja salah ngimani kula jenengan niku. Pokoke kuncine kuwi Tritunggal. Nak wis dijipuk nama kan gerek telu. Mula pertama kali ki mesti nama, tidak ada nama. Mula diarani Tritunggal mergo nama kuwi wis dhisik. Nama Zainab berarti kan gelek telu. Zat sifat af'al. Zat minangka sing duwe nama Zainab, sifat minangka sing dinamai Zainab pertama, af'al minangka sing dinamai Zainab yang kedua. Mula kumpule af'al, sifat dan dzate dhewe iku mula sing diarani Zainab. Allah kuwi nama. Ya, mesti ana sing dinamai Allah kuwi ya zat. Sing dinamai Allah kuwi ya sifat lan af'al. Lah sing duwe nama kuwi dzate. Mula dzate sing duwe nama, sifate sing dinamai, af'ale sing dinamai yang kedua ikulah sing disebut Allah. Lah iman kula jenengan niku ten mriku. Dadi ora kok muni Allah iman kula jenengan ki mlayune mendhuwur, mboten. Nek ndhuwure padha wedakno. Mergo anane niku wau. Ya niki kedah dipun angen-angen, kedah dipun pahami. Mula fa'ainama tuwallu fathamma wajhullah. Allah itu ada di mana-mana.
Qorib, Allah itu dekat, aqrab bahkan lebih dekat. Iya, kabeh iku memang Allah. Di mana-mana ya memang anane Allah, mboten mungkin. Kok di mana-mana iku anane liyane Allah, mboten. Pokoke ya memang anane Allah. Lah kok mboten? Monggo dipraktekake. Balik ten gene niki malih. Misale kula lan panjenengan niki dihadapkan, diuji dening Allah. Lewat nopo? Sejarah Nabi Nuh diuji lewat umate, dijak ngaji teko ning majelis praune niku wau domo. Ayo ngaji SPD ning PCT. Nah, Nabi Nuh, ayo do melu aku ning prauku kene, engko bakal ana banjir bandang. Engko bakal ana tsunami. Ayo do ngaji PCT soalnya apa? Dunia iki semakin keruh. Ben kuat engko menghadapi kehidupan iki. Domo, dora ngandel, dora percaya. Bahkan ngomongnya sing ora-ora. Ngomongnya sing elek-elek. Lah, sing dadi pitakon. Ketika satu di antara orang-orang yang kita ajak untuk nderek ngaji ten PJT bahasane niki Nabi Nuh yo, ketika Nabi Nuh ngajak umate kon melu ning prau domo, sing dadi pitakon, imanmu ning ndi mlayune? Ning gone makhluke apa ning gone Allah? Padahal suluk iki menuju Allah lho. Nah awake dhewe ngimani kabeh iku mau kok melayune ning gone makhluk, kita salah alamat dan tidak akan ketemu dengan Allah. Ya, berarti pripun? Ya berarti prosesnya sami. Kabeh sing terjadi ning gone umat iku mau adalah tajalli pengijuwantahan dari Allah. Allah sing ndi? Goleki nama sing tepat. Gandeng Quran wis ngandhakake iku namane tatanazzalu alaihimul malaika, iku jenenge malaikat sesuaiake dengan Quran. Aja gawe jeneng dhewe. Buku panduan kok. Nak ten ngene dunia torekoh niku kok warid, ya kita mengikuti karena itu orang-orang yang hebat. Niku ulama-ulama sing dukdeng. Awake dhewe aja ngarang dhewe, ikuti mawon apa yang didhawuhkan oleh Rasulullah, para alim ulama minangka warasatul anbiya. Allah sing endi ku mau. Nah, kita mengambil dua asma mawon mengikuti Quran, yaitu Al-Qabid dan Malikul Mulki. Al-Qabid niku berarti peristiwa yang tidak sesuai dengan harapan. Lah nak umat dijak tonggo kanca bolo keluarga dijak ngaji SPD doma, imanmu ning ndi? Nak awake dhewe ngerti afala tadzakarun, ya aku eling ya. Iku perwujudan dari warid. Iku perwujudan dari malaikat, iku perwujudan dari Allah Malikul Mulki. Ikulah anane Al-Qabid. Lah nak wis ngerti iku adalah anane Allah, yo iku zate dewi-dewi orang ngersakake gelem. Jadi zate dewi-dewi niku emoh ngoten lho. Kabeh iku tergantung zate dewi-dewi. Kula jenengan ngajak anak bojo tangga ngajine PJT domo, mergo zate dewi-dewi iku do urung ngersakake. Wong zate iku duwe iradah dhewe, kodrat dhewe. Ya terserah zate to. Awake dhewe kok tukaran ki lapo, dhek duwe zat dhewe kok. Kabeh niku tergantung zate dhewe-dhewe. Nek zate durung ngrasakake, sipate mesti nolak. Sipate serik kalih awake dhewe sing ngejak ngajine PJT. Perbuatane mesti yo kurang bersahabat. Mergane apa? Kabeh tergantung zate. Nek zate durung ngrasakake gelem ngaji ning PJT, mesti sipate sing wong sing diajak mesti serik kalih awake dhewe. Perilaku lahire mesti tidak menunjukkan persahabatan. Jadi mergane sing paling kuwasa ndate dhewe-dhewe wong kuwi mau. Mula awake dhewe aja sekali-kali otoriter. Mula paling penak wong suluk kuwi ya
Ya wis, afala tadzakarun, aku iling, aku sadar iku mu anane Allah. Lah nek awake dhewe sadar, gelem nampa, ora kufur, afala tatakun, ayo husnul adab. Piye? Meskipun awake dhewe dilarakake tangga, kanca, keluarga, awake dhewe aja melu-melu serik, aja suul adab, ayo tetep disrawungi, diloroi, didongakake, disayangi, dikasihi. Nak misale mbutuhake awake dhewe, ya awake dhewe siap. Misale kono kok utang awake dhewe nek duwe dikeki ngoten, ora kok dendam. Ndak boleh. Iku lah sing darani husnul adab. Nah kadang awake dhewe kan mboten. Selama niki ketika kita belum memulai suluk kan, ketika tanggane awake dhewe dak setuju awake dhewe ngaji ning PJT kan awake dhewe terus melu piye? Awake dhewe pemeruh niku ya ati nek. Apa meneh kok apa utang duit awake dhewe mesti awake dhewe ngelak. Biyen ketika durung suluk. Ning nak ketika awake dhewe suluk kaya ngeten iki wau, misale ana wong kok ngelek-ngelek awake dhewe entek golek, kok ujug-ujug teko ning ngene awake dhewe, ndak nyileh duit sisan. Padahal wong kuwi terkenal wong sing ora tanggung jawab dengan utang. Piye husnul adab awake dhewe? Dipikir dhewe-dhewe. Awas lho. Kita suluk, semua kembali ke alamat. Sing duwe alamat jelas Allah. Padahal pertanyaannya dua, afala tadzakarun, ingatkah kamu siapa itu? Ayo, siapa itu? Nak sing kok imani iku jenengane Zaid. Oh, keliru. Iman kita itu bukan makhluk, tapi iman kita Allah. Iman kita itu hanya kepada Allah. Mula Allah tajalli, Allah ngetok nyoto wujud wong sing ngelek-ngelek awake dhewe teka ning ngene dhewe kepengin nyileh duit. Apik muni dak duwe nyatane duwe. Apik muni duwe disilai wong kuwi mu jelas-jelas ora tanggung jawab. Lah piye? Lah iya iki sing jenenge husnul adab, iki sing jenenge takwa, imtithalul amawir wajtinabun nawahi. Anut perintah apa nglanggar perintah? Awake dhewe taat apa maksiat? Awake dhewe duwe duit muni dak duwe maksiat. Keliru. Awake dhewe nyuwun sewu. Umpama odak ngeki alasane apa? Umpama ngeki awake dhewe kudu berpikir panjang. Niki sing disebut awake dhewe kuwi duwe kitab, duwe Quran dhewe-dhewe iki ngene iki sing diarani ndi perintah, ndi larangan, ndi wajib, ndi sunah, ndi makruh, ndi haram, ndi mubah. Iki jenenge ngelola hukum. Kula jenengan terserah apik ngukumi haram, ngekaki dit wong kuwi terserah, iku tanggung jawab kula jenengan kali Gusti Allah piyambak. Kula jenengan wajib ngeki, monggo. Wong hukum niku sing ngelola kan Muhammad, dan sing suluk kan Muhammad, sing ngerti kan Muhammad. Lah kula jenengan niku ya dudu apa-apa, dudu sapa-sapa. Mula terserah Muhammad. Ning nak Muhammad iku mung kok cidra, tanggung jawabe karo Gusti Allah. Apik ngeki, Muhammad ngerti, nak wong ku mudak tanggung jawab, apik dak dikeki. Salah mergo nyatane duwe, ya solusine paling penak ngeten, Kang. Sampeyan ndak sautang, ning tak kei sithik wae ora usah nyarutang. Loh, tapi butuhku ki iya. Aku isoku gelemku ku ya ngeki ora kok ngutangi. Soalnya nak ngutangi kaya sing wis-wis sampean ki ya ngono kuwi mau. Ora sumpah aku ngeki. Wis to Kang, ora usah kekeng sumpah-sumpah. Nah, berarti niku titik aman. Imtithalul awamir, mengikuti perintah, iya ngimani awake diperintah Gusti Allah. Sing penting ngeki awake dhewe dak nglanggar larangan mergo awake dhewe memang duwe duit. Soale nek awake dhewe ngutangi meneh kok dengan anggapan buta ngeki wong kuwi anane Allah, kok awake dhewe tidak berpegang teguh dengan hukum. Nek awake dhewe ngeki wis ngerti karakter wong kuwi kaya ngoten niku wau.
ikhtiyat maksudnya pripun? Awake dhewe kudu hati-hati pripun, aja sampai nggawe bebane wong kuwi mau. Nah, iki berbicara hukum berarti berbicara syariat. Nak iman yakin jelas iku anane Allah. Ning nak wis dadi Allah husnul adab berarti wis berbicara tentang antarane makhluk karo penciptane. Nak berbicara makhluk kita kai ora kuwi tergantung Muhammad. Mergo iku umat. Nah, niki lho sing diarani syariat iki kaya ngeten iki wau. Dadi syariat kuwi tergantung thariqah dan hakikate. Nak hakikate wis ngerti ngimani sing teko iku mu anane Allah. Thariqah atiku dak piye-piye kok ya ora serik, ya ora dendam dak. Lah syariat nyatane tak jak omong apik, nyatane ya tak kei. Dadi syariate apik, thariqah apik, hakikate apik, mesti makrifate ya sempurna. Ya kaya ngeten iki wau carane meraktekake afala tadzakkarun, afala tattaqun. Nggih niki lah sing diarani Quran kitab. Ikilah sing diarani iman kepada kitab, iman kepada Quran. Ya iku sing wis ana, sing wis dilakoni, sing wis dirasakake, sing wis terjadi. Ikilah sing disebut mencari kebenarane 3 juz. Nak durung mencari kebenarane durung dadi Quran. Lah mula para hadirin wal hadirat niki waulah gambaran kecil bagaimana kita melakukan suluk. Jadi ternyata suluk niku mboten sulit. Jan-jane kuwabeh menungso niku ngalami kaya sing dialami kula jenengan. Cuman siji tok bedane. Nak wong sing durung suluk, durung niat suluk. Nak awake dhewe wis niat suluk, padha-padha ngalami kan mending awake dhewe golek ilmune terus diniati suluk. Padha-padha urip ning alam donya ku ya ngalami kena coba anak bojo kok. Ning nak dak diniati suluk kan rugi. Mesti ndek nanggapi beda. Ndak awake dhewe gandeng wis diniati suluk, berarti kudu nggawa proses aturan main. Aturan maine piye? Awas. Afala tadzakkarun. Ingat lho ya, iku tajalli dari Allah, tajalli dari warid. Nak wis afala tattaqun, awas awakmu kudu takwa. Kudu sopan santun karo Allah ya karo makhluk. Nah niki namanya husnul adab. Nikilah yang dulu pernah digambarkan oleh Rasulullah. Mula sepindah malih para hadirin wal hadirat. Padahal apa yang kita alami setiap hari ini tidak bisa terlepas dari 25 jalur. Jadi awake dhewe sehari-hari niki ora mungkin kliwat sangka selawe jalur utawa selawe alam yang dulu pernah dialami oleh para anbiya wal mursalin. Awake dhewe ndak mungkin terlepas dari jaluri para wali songo. Awake dhewe ndak mungkin setiap hari tidak melewati alame malaikat 10. Ndak mungkin awake dhewe setiap hari tidak melewati alame iblis, jin, setan, korin, ndak. Pokoke mlakune awake dhewe, perjalanan batine awake dhewe kuwi ning kono wis komplit. Soale napa? Quran wis nerangake. Cuman awake dhewe niki sing dereng paham. Jadi setiap suasana keadaan iku ada alame dhewe-dhewe, ning kono mesti ana penghurine dhewe-dhewe. Nah, sing sulit kan deteksi kaya ngeten iki. Lah niki ora sing diarani mencari Tuhan di luar diri. Nah padahal nyuwun sewu, ketika kula jenengan sampun manggihaken Allah yang ada di luar diri, cara awake dhewe iku mau wis meraktekake fi tenggene awake dhewe menemukan Allah di dalam salat dan juga di luar salat,
proses yang ketiga terakhir, awake dhewe kudu ala sholatihim yuhafidun dan ala sholatihim daimun. Berarti mencari Allah yang ada di atas diri. Alamate ares, sama dan sidro. Niki lo suluk. Jadi mencari kebenaran Allah niku jangan cuman lewat fi di dalam diri, dan juga jangan berhenti di luar diri utawa an, tapi kudu ditembusake tenggene Allah. Berarti di atas segala-galanya. Padahal Allah yang bersemayam di arsy sama dan sidroh al-muntaha niku adalah Allah yang paling lembut. Awake dhewe madosi Allah sing lembute mboten sepira ten nggene kiwa tengen ngarepe kula jenengan iki wis sulite kaya ngenten iki wau. Tapi nggih ampun putus asa, kabeh tergantung Allah. Bagaimana Allah memperjalankan suluk kula lan panjenengan. Mula sekali lagi, apa yang dikaji di BCT ojo dipadakake karo liyane. Soale napa? Berbicara tentang Allah pun wis beda. Pemahamane beda, arah iman keyakinane niku pun beda. Ingat lho nggih, pedoman kita sama. Podo-podo Al-Qur'an, mungkin nak wong liya Qur'ane dijibuki sing sesuai dengan keinginane. Tapi PJT 3 juz. Ora kena dijebuk surat-surat utawa ayat-ayate, tapi 30 juz. Mula perjalanane awake dhewe ora iso kok nuruti keinginan, ndak bisa. Harus mengikuti Quran, harus mengikuti kehendak dzate dewi-dewi. Mula dalile yo niku 3 juz, ndak boleh dipilih-pilih. Nah, nikilah arti suluk yang sebenarnya, kudu mengikuti aturan panduan yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Tidak boleh ngarang apa malih kok hanya mengandalkan akal dan pikiran. Ndak boleh. Pokoknya panduane siji yaiku Al-Qur'anul Karim. Nak mangke nyuwun sewu. Nak mangke khususnya warga PJT dalam menilai suluke kok mengukur dengan akal pikirane dewi. Ibaratnya akal pikiran umpama digawe bahasa lain Muhammad ketika menilai suluke kok dia tidak berpegang teguh dengan Al-Qur'an. Nikilah yang akan terjadi khilafiyah. Nyuwun sewu nggih, bolak-balik mun kula aturaken. Ketika menimbang, menilai, mentelaah satu persoalan, problem, balak, musibah, ujian, ojo sekali-kali kita mengukur dengan akal pikiran kita, tapi gunakanlah ukuran meteran berupa Quran. Kan pun sering kula ucapke, pun sering kula wedarke. Nak kula jenengan kepengin ngukur kayu iku aja nggawa jari dipecaki utawa dilangkai. Umpama ana wong 5 cilik rada gedhe terus rada endek sak endek. Umpama kon mecaki niku telapakane beda-beda dawa cendheke. Mangke nak sampai wong 5 sing cilik gedene beda-beda niki wau ngucap mesti dadi tukar. Ora ndeng 10 kok tak pecaki, ya ora. 8 kok. Ora 5. Ora 2 kok. Iya, mergane apa? Tergantung gedhe cilike dawa cendheke telapakane. Lah sing paling tepat ukuran nggo meteran, ora pas ndak bakal dadi tukar. Semanten ugi dalam menjalani kehidupan niki
ukuran meteran sing tepat iku jenengane Quran. Nakol bukan akal. Nak akal pikiran iku mau sing ngukur, sudut pandangi beda-beda. Warga PJT iki nak digawe total ana wong 50. Wong 50 iku ketika ngerespon pelajaran dalu niki beda-beda. Pinemune. Engko dadine ndak tukaran. Nah, sandarno dengan ukuran yang resmi, meteran yang resmi jenengane Quran, ngeten lho. Lah Qurane napa? Surat Al-Mukminun ayate 2332 lan sak panunggalane. Niku sing paling tepat. Mulut jangan sekali-kali kita menghakimi, kita menghukumi, kita menganalisa, kita mencari kebenaran sesuai dengan pinemu akali dewi-dewi. Ojo cocokno padakno karo simbol, karo fakta yang ada di dalam Al-Quran. Ojo nyimpang saka Quran ngoten lho karepe niku. Jadi sepindah malih. Nak PJT kepingin eksis, semua warga PJT selalu terjaga ukhuwah Islamiyah kerukunane, berpegang teguhlah dengan dalil nakli Quran, hadis. Jangan sekali-kali berpegang teguh dengan dalil akli, pinemune akali diwi-diwi. Akal kudu diikat dengan nakal. Akal pikiran kula jenengan ki aja minteri Quran hadis. Mergo napa? Quran hadis iku adalah pedoman. Akal iki mau cuman ibarati peso lu kanggo ngupas. Jadi kanggo ngoceki tok. Lah mula nak peso ora ana buah sing dicoki, pesone meneng. Lah engko nak gek ana nembe di gawe ngoceki. Jadi akal pikiran iki jangan melebihi Quran. Nah, gandeng Quran niku duwe alam pirang-pirang, alame niku kathah banget. Ana sing makna dhahir batin, lataif haqaiq, isyarat amarat. Nak ngandalake akal kula jenengan mboten nyandak. Mula sekali lagi semuanya itu harus diukur membawa ukuran yang resmi sing disebut dalil nakli. Mula kabeh perkara aja diukur dengan kekuatan akale dewi-dewi aja. Mangke dadi tukar, mangke dadi napa? Perselisihan. Mula kadang kula niki kuwatir kok. Kuwatire pripun? Nak enten jamaah ngandalake akal pikirane pinemune dhewe niki sing kula sayangke. Aja. Apa sing kok omongke, sing kok temokake ku belum tentu kaya sing diajarke Rasulullah lewat Al-Qur'an. Ngoten lho. Jadi ora kok terus ngandalake, oh aku ora butuh guru, aku ora butuh silaturahim. Aja ngono. Kabeh niku harus ada pakem, ada sandarane. Wong suluk kuwi ana buku panduane. Nah, supaya perjalanan kula jenengan tepat pas, ayo kita memupuk tali silaturahim dengan harapan supaya anggenipun kula jenengan suluk diparingi leres sae aman dugi ten kene sing gadhahi alamat. Muga-muga pengaosan dalu menika saged ndadosaken pengalaman pengertian kula jenengan, terutama ketika kula jenengan dihadapkan dengan balak musibah utawa tajalli dari Al-Qabid Malikul Mulki rupa keluarga, anak, bojo, sedulur, tangga, kanca lan sak panunggalane, awake dhewe tidak silau tapi awake dhewe paham ngerti iku kabeh adalah anane Allah. Sehingga nek awake dhewe sing yakini iku anane Allah, awake dhewe bisa husnul adab, tata krama sopan santun. Muga-muga kula lan panjenengan dipun paringi wekdal kesempatan dening Allah sehingga saged melakukan suluk sampai paripurna. Amin ya rabbal alamin.
Makaten ingkang saged dipun aturaken kirang langkungipun nuwun pangampunten ingkang kathah kula pungkasi wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.